Tepung gelang bumine lojinawi tanem tuwa katon subur tengke turen lan manggen wae dedompolan turine pulkure mugi kateang rembuyung undangan nengkrat produksi batik Trenggalek tempene alen-alen tekan konco projo taneman penempor kopi beraja sembi pranyata syukur makmur Kutha Trenggalek Kutha Trenggalek Kutha Trenggalek kinupengan gunung tepung gelang bumi lojinawi tanem tuwa katon subur cengkeh turen lan manggen wae dedompolan turine pulkure mugi batyang rembuyung kondangan nengkrat produksi batik Trenggalek tempene alen-alen tekan ponco projo taneman penempon kopi praja sambi pranyata syukur makmur Kutha Trenggalek pikiranku wis
Cilikanku rambutku dicukur kuncung katokku saka karum gandum klambiku warisane Mbah Kakung sarapanku sambel korek sego jagung kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung jaman dhisik durung ngusup sabun andukku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lampung bis Solo bis kontol baris gegere gendek bau wis bis Solo bis kontol baris gegere gembok ndang wis tanggal 15 Padang jinggrang bulane bundar sesar aku dikudang sok yen gede dadi dokter tanggal 15 Padang jinggrang bulane bundar sesar aku dikudang sok yen gede dadi dokter Oto Coroko Doto Sawala iki carita jaman semono dijajah Londo uripe rekoso saiki mardika lan golek donya yo piye karepe kok aneh mung gawe goreng nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mato becikmu yen kapatok bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng ngesamun nuju saiki wis mukti kowe anyelaki nora mato becikmu yen kapatok bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe yo
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. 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 Yeah, yeah, yeah. Kapan lebene maraka simper ledang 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 lerang adang nyepeng parang atang cedek cinde angore rek ngopi nacang jamang keladuk wilis ngatan lebeane marang kesimper gedang ledang ledang lerang adang nyepeng perang hasor sedek sinter angore rek mopi nacak jamang keladuk wilis anganku ngamborohan nembus meko hitung lintang susu padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung teke-tekeng jantung lelungitan lung-lungan kang rerambatan hamu soro-soro ngeranggat jiwaku tak kirim wilayah gitar tak sampir ke angin sumilir para krasa sliramu tarasa tak pikir Rino wengi wewayangmu beto atiku singgo tirta saumpama kapan poyo aku bisa gagem lintang rengga entai rembulan aku samar kuwatir lan muntap cepat sekar wakar heng ora-ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing terto kanggo nelesi lungka-lungka katika anganku ngamborohan nembus meko ngidung lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung teke-tekeng jantung lelungitan lung-lungan kang rerambatan
jangkar ing ora-ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing terta kanggo nelasi longko-longko ketika iya ayo wah iya yuk cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambakasa lurang gedangan kok dadi londo langkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang nage pajak boe Sarip digepuki Sarip ratrimo lurang gedangan dipateni etan kali jagoane paiti usir Jokar guruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paidi disuduk grati yen Sarip gaweane pancen maling ning hasile diwenekke fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno ceritane lodruk ya Sarip Tambakasa etan kali jagoane paiti kusir Jokar buruwe Abah Haji kulon kali Sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paidi disuduk glati iya Turangga budaya iya Oke.